Bisa niku lho peksawane niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara duit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk batuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk batuke Banowati. Kula nek nganti sampean ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rawe rantas malang malang putung pera metu jopo eman eman ayune kaya ngono tok ke jopo terus meng apa padha wae ning padake wah parus mari jajalan ora mikat kroyok Kurawa ora mikat gegulung jeneng aku Balaja. Mamapan ono ing maman kadi lengleng Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijigo kapan peke wudur gama sangga runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake ento taman kadi lengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngestina kuwi biyen darbe ing Sinuhun Prabu Pandhu Dewayana, tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngestina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngestina kowe Bagong. Pekewoe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe-dhewe rasane pekewo diingetke kali abdi-abdi sampean. Tobat, tobat. Ora apa-apa kae andanku kabeh. Yen nganti nyendhu swara karo kowe, kowe matur karo aku abdi gemes tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa ta sebabe dene Banowati bareng kowe swanan ana negara Ngastina ora tiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku batu-batu jebul tinemune. Nanti kan yang kau sepuh mau bener sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo dunyo wong tentrem wong bungah wong seneng ku ora mergo bandane akeh derajate dhuwur nanging gue mau mapan ana negara Ngastina utamane ana ing taman kadilengleng iki kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih ngenten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih. Niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Atuh pas saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasah mulih. Rasah mulih piye? Kowe manggon kene. Wala bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban golekke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Batu-batu aja kuwatir bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh niku ora sah bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng ponokawan niku wis kula pancen kula niku didadekke ponokawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Batu-batu aku tak crito karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Sakloke kowe nang kene kok rasa seneng karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Piye kowe maksudte? Saploe kowe nang kene, tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi sudo. Terus
suweneng suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, batobat apa ya nyoto apa ya ora pendak-pendak aku iki tansah mapan ning kaca gedah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Nek ora bener, kenapa aku ngrasake rasa seneng? Nanging yen bener, lah kok dadi kaya ngene kan sing kudu tak lakoni. Ning upama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuke rasa tresna. Jo kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Batobat kowe kok kayane kok kaya kebangeten nggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok. Keklumpukane rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe pono kawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus aniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula. Niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dikendikake tenan napa ya kelakon. Lah tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius. Iya tenan. Dados sampean tresno kali kula. Iya Bagong, aku tresno karo kowe. Mula kowe rasa dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar. Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandake tresno karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang. Tandep asulan. Ora sasulo saking bunga-bungae pikirku lo ora sanggo pikirku lo pikirku mau lungo nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek ngrekoso aku mesti aku dhewe sing gedhe abikan arep saka ngendi iki aku. Batobat larak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, rasa basa. Ora basa piye? Kowe nyeluk aku Nyai Dewi ngono. Alah, wah, jeneng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Nyai Dewi Banowati kula wonten maring dawuh Kamas modal teng cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Lah kok petan jujuk lho. Ana engkongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora meng gedhekke atine Bagong. Mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemipun Kamas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewean dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menipun jenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Rai panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Istina, kula nderek kesah. Mawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi.
nggih mila mengater. Mila saking menika panjenengan sampun adre menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon niku. Kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Soto Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude ponokawan sing aran Bagong. Dasar para nyata karto manawa. Iya, lho ora basa karo aku. Lho calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adi ipe. Ipe piye? Ha ipemu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak lan kuring para Soto Kurawa nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae ya. Kok arep dicekel. Salahku nggo napa? Luputku nggo napa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresno ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresno karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati ngomong tresno karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Munia kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak hah gene ra iso wangsulan normal mo Karto aku menungso normal aku ndek akal budi nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku mau aku wis ndek bojo wah telek manungsan wae sing diétung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa semoe entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak singgolo nopo, apa kowe perlu ngerti? Tak kandha nono kowe mung kepengin. Pecah siramu, pecah genti siramu. Kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Soto Kurawa. Yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude ponokawan sing aran Bagong. Dasar para nyata karto manawa. Iya, lho ora basa karo aku. Lho calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adi ipe. Ipe piye? Ha ipemu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak lan kuring para Soto Kurawa nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel? Salahku nggo napa? Luputku nggo napa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresno ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresno karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati ngomong tresno karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Munia. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku mau, aku wis ndek bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diétung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa semoe entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol nopo? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah siramu, pecah genti siramu. Lani. Pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man.
dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku mah. Malah mbaung. Wis. Upama Kurawa ki tak kon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing monggo mulya, upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing langsung maju. Oh, Bagong mono kawan. Kowe kena diprenggake becik apa ora? Ora gelem tak kena diprenggake becik aja lakon dosa tiban cundha manek, ora lakon tinjo magret aja tutup sekawan. Durna sing maju rada abot iki. Ini ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ya maju kene mungsu Bagong ora isin aja juntang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isen aku manungs panik jajaran. Pun Kakang Durna, mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Oh, mancing setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak setane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dik Pate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandeger niku pas teng riku niku. Terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dungkah-ungkahke waduh kelingan sing ora-ora Dik Pate. Kelingan zaman semana. Zaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok. Nguyuh maneh ora. Pripun mawon? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Bos, Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangaken pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek.
patih kok ming didepikire kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih panganane kaya ngono. Mula ya diwangi Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latus minggah. Kon piyak salandan wadya pula soto Kurawa. Eh, Bagong, ora minggas para ping Prabu Bola Dewa grete nang dolan jeblok ketemu Bagong. Eling-eling kula Bagong. Kalika semanten ditaing teng bugal kewarisan Sumurup Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup saobor. Dadosaken gagating griya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Jeparso mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Gleng jagan manus maning. Manus maning apa ya? Lali ya, karena Yaudu Baladewa yang aku iso dadi Baladewa. Amo selamat jam rantai banyak pojo pada iki Nata Mandura Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wih lelele wih wani maju dengar bing Prabu Baladewa tunggu nang kene we Baladewa. Iki piye? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki Iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Yo Balarama, yo Waning Pinto, yo Wasi Jaladara, yo Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais, aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhek. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karo Nsih karo Dewi Rawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ani kowe ana pedet cedak kowe. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan nek omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati ta mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Ya ing Ngastina sampe ngantos kuwatos sing gale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Oh,
sampun tresna saestu kalian pun Bagong Kakang Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng pun Bagong. Kula sampun mraprosa kula badhe nderek pejah kula badhe nglampus diri Kakang Prabu. Ya Ratu. Ya Ratu. Kula wonten maring dawuh, aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batok ben to, Bang. Kula mboten saged gesang mlai mboten kaliyan Bagong Kakang Prabu. Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah. Lah sobat, piye kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir. Iki tak jiti kabeh aku gumun ing ngatasé wis kuwatir. Penjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok penjenengan cah dadi bola dewa. Iso. Kabeh awan gumun ke tak jiti. Radarana. Tidak apa itu Pak, mau mengko atenan mengko tenan lagi iya aduh, tangannya mana tangannya meniko manine menggontangan be manine menggontangan mengko aku naik ngambung kowe iso ilang dasmu cangkeme gede nih raja majama langsung selup langsung hilang. Mangke pian yo kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbeda rasa lho. Ah, nanti bayang aku sing werna-werna. Katokan. Aduh. Nyai, kula wonten dawuh, aku saya inggih mengertos. Katokan. Keringetipun ngantar kados mengantar menika. Lho apa? Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengantar menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye? Lho nggon cengel bareng. Piye cengel kaya cengelit abis. Cengel kok kelawung. Kok sesuk perawatan. Tak kosok aneh. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe senenge saka wetan cengel kepanasan. Mun nek mulih senenge nang kulon cengel kepanasan. Wong sing kenceng kene tok. Atowo. Inggih. Monggo ledhaken manjing wonten ing aler. Persasat kadidene ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Silakresna. Parandene sak mengke. Paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Raja Ngamarta. Kadidil mampeng wanci kula kepapak obor sosro biar padhang trawangan Kakang Prabu sawetawis lenggah. Kula ngaturaken pambagya apa ana krami sarawu paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Dwaraka. Yai. Tansah pinangan ing amdadan miring sami kula sowanipun ing Raka Indrawati. Asung pambagini punyai sampun lo tamia karyo bumbung rausing manah kulo namun kemarin wong kulo ngaturaken budyo pangastawan yang pun ngakang kunjung sopaduka Yayi Prabu kulo pun dicunduko panglinggo murdo ama makono kabagian yang gesang kulo Kakang Prabu Krusno hakanggu aku ngatur lagi bahasa aku katulo Dimas kata yang pun ngakang waraku doro tak tumpo ora lihat pengestu pun ngakang tampan ono mbak gegem tadi agi jimat Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Arjuna ndak tampa sing diatur bekti kawan pun ngakang pengestu pun ngakang tampan ono kula tundingga jimat paripin dajanun ing kasantosan
kok ora bukul ngantaran sembah bekti kula kunjuk, kok ora bukul ngantaran sembah mabek di kula kunjuk. Iya ya kembar. Ndak tampa pangestu tampan ana kembar. Iku pun dinggo jimat, men nggih. Kula pun dinggo jimat aripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sumanipun ing Roro Kendrawati mituhu dateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang raka tinimbalan sowan menergari ngamarta. Mengko saraos kados pundi? Mugi para hamba barono ingkang dateng Roro Kendrawati yayi Koko Prabu. Mboten badhe ngrembak perkawis negari ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayipun punta babar pisan mboten. Namun yang dadosaken sengkel raosing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang rayi. Krungu tembang rawat-rawat beneta mbok bakul sinambi woro nadyan dereng wonten aturipun Kiai Semar. Ingkang katur dhateng ingkang rayi ngamarta. Nanging krono saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Punta Dewa. Bilih panakawane ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginulawentah dening para panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kiai Semar sang saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika. Mila duh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeking para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengga satunggiling bendoro ingkang supe dateng kawontenanipun abdinipun inggih menika panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah para jagat yayi syukur menawi paduka yayi tasih emut dateng labananipun para panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkoh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri mboten supe dateng menapa ing dados labetanipun para panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten mula Werkudara nggih Gandheng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono alapa tentupun ngakang lawan Siadi apa dene Janaka luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang karang kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sobar. Bagong nandhang lara saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning panakawan Bagong Bratasena. Bermora remangus wong ngambrengan kati karunaning kaswase ong yaning marga memalat kum dosang gondo astrat mojo ong dari ngantos parpo sami mbalwacono kasaru ing mlajan-mlajan nggih nata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Kok ingkang sengkang-sengkang datan pepoyan kok Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ono apa bule kakangku? Kok Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ing kados mekaten. Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Roro Kadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ing saderengipun. Karana sumengkaning raos sing tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lampahing kang mbebangeri wonten negari Ngastina. Kene menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kene menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring ngadhawuh. Cetha, nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kawan panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang panakawan mau digunakake kalodhangane dening para panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa?
menapa wonten rampan ing magepokan kalian para panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu Yayi kula wonten maring adhawuh Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke ngingetaken satunggiling priya mapan wonten ning Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang lawan nak Prameswari negari Ngastina.